sun makes it bloom. Coffee warms in my room. Thoughts of you in full bloom. Time won't pass quick enough. I can't wait to see you. Iwake sepiro mas, belandange lah itu. Wah, iwake gendut iki mas, saking anu akeh pakan lho mas. Nah, segini ndak apa namanya di pinggiran kan mas. Lanjut ya mas ya. Oh, kalem tenang. Kentok iki tau Gus. Oh, tenang. Kentok iki aja diuculke ya Gus ya. Gus, samarnya ucul Mas iki Mas iki lho. Lho gitu Mas. Kentok pisane samarnya ucul. Wah, ora tau mancing ketok. Oh, diajar sik ora apa-apa. Oh, ucul tak ijoli loro wis to. Oh. Tak utang sik to. The delay. Picture frames lined with dust. Memories tend to Alah, Gus, iki War. Mau du pertama dan terakhir. Reneo taware dongane nomor Ji. Lho Gus tawato iwak. Iwak mengosek to Gus. Oh. Ora gelem mengo iki aja sengit aku. Lho Mas dung-dung ora. Hajar Gus, hajar sik tenang. Nak ucul ya tak ijoli loro Gus tenang oh. Wis rasa kesusu nggake. Kalem. Lho iki Mas. Wah. Agal-agal 3 jarian Mas hari ini. Nggonku ya to padha to. Oh. Kowe iki entuk pisan wae lah gayane. apart. Feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Traffic lights turning green. Lho glo iki yo saking manjur dongane Gus. Top Marco top dongane nomor 1. Wah, Jan. Lu masak ini. Lumayan lotong ra, Mas. Lotong ya, Gus. See you. Traffic lights turning green. Can't slow down this machine. I got you in my dream. Time just drags us so alone. I can't wait to see you. Every moment we're apart feels like stitching up my heart. Can't wait. Kenor aku mangku 12 lah. Wah, lumayan Mas lu. Waduh. Senenge pol-polan yang pinggir untuk sakmene iki lah itu Mas dung-dieng. Wah, terus. Wah. Lumayan, Pak. Hiburan. Lah pripun mriku? Won't let go, not today.
Iwake sepiro to Mas? Lah sakmene. Lumayan lho Mas. Sakmene iki ya lumayan. Iki ya iwak. Beberapa kali ambles ndak kena-kena ndak taunya segini Mas. Sip. Lanjut Mas. you. Every moment we're apart feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Traffic lights turning green. Berat. Iwake berat lucu Mas. Wah, gronjol-gronjol. Lumayan sediungan iwak. Wah, matur suwun dudiang gitu. Sip. Lanjut Mas. To see you. Traffic lights turning green. Can't slow down this machine. I got Wah, sakmene meneh Mas. Lho, nyampe kamerane kesenggol. Wah, nek iki dirilis nek iki Mas. Amblese ngonoan. Wah, jan-jan. Luas. Iki dudieng dirilis ya. Lung, gede sik. Sok mangan nggonku meneh ya, Pak. Siap. Lanjut. Masih hidup, Mas. Oh, masih hidup. Mudah-mudahan tambah gede kita rilis ya Mas ya. Ayo melayu lah, hidup Mas lagi Mas. Kalau ini Pak monggo iki ngerilis iwak niki. Wah dudul asal kathah nggih. Wah pinten asal pinten kilo Pak? Wah jian kilo iki belut iki Mas. Iya tok nggak video Pak. Monggo sik sediluk. Lho. Alah namung pinten niki. Ya Mas ayo urip. Wah engko urip iki. Lagi lah iki. Ini hidup Mas. Lah. Ben gede-gede sik Pak. Wampun angsal kuatah no Pak. Pun angsal kathah. Lagi Mas. Wow, laste alias yang terakhir ini loh Mas. Nah, wis ben gede sik. Sok mangan meneh nak tak pancingi. Monggo. Ajeng golek lengsik napa pripun jenengan? Dereng. Untuk yang baru menemukan channel ini bisa support dengan cara like ataupun subscribe Mas. Kita cobaan sekian. Hari ini lumayan apalagi yang nyobok itu Mas. Agal-agal. Nyobok ndak ada sedengkul Mas. Ini kita jalan pulang ya Mas ya. Wis wayahe Bali. Mudah-mudahan terhibur. Untuk yang sudah selalu spot terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. Ini hanya channel hiburan. See you again, see you next time. Bye-bye.